iro utawa Punta Dewa Yudhistiiro iku putrane Kunti garwane Prabu Pandu sing sepisanan lan putrane Yama amarga Pandu ora bisa nduwe anak Yudhiiroiro menggemi Kapita Doan Dharma tegeseh moral lan keutamaan lan kapilih dados putra mahkota mahkotakuru Yudhistiro lan sedulur sedulure padha kawin Polyandro karo Drupadidi Putri Pancala sing dadi permaisuri Indraplasta, distira minangka pimpinan fraksi Pandawa sing sukses ing perang Puruk serta dan ngahake akeh prajurit terhumat Koyota Salya Bima utawa Warudaraminangka anak nomor loro saka mo anak Pandawa Bima lair saka Kutik Garwane Prabu Bandhu liwat Restu Dewa Bayu sing maringi kekuatan saka dheweke wiwit lair Sifat mentah lan kadonian kateto ing mateni mungsuhe kanthi kasar. Napsune gede banget. Bima uga nikah karo Hindimbi raksasi. Demit wadon sing lairke anak lanang Gatot koco. Senadyan kekuatan fisik sing luar biasa, Bima tetap setia lan ngelindungi keluargane, utamane karo garwane Pandawa Drupadi. Arjuna utawa Janaka Arjuna iku putrane Prabu Pandu, ja ing hastinapura karo kunti utawa Perta. Putrine Prabu Surasena, Raja Wongsa Yadawa ing Matura. Arjuna iku anak nomor telu saka lima sedulur Podhawa. Satriaya sing seneng lelungan topo lan mulang. nduweni watak pinter, sopan, teliti, tetulung Wiakksana Sekiya Serke gula ilmu. Arjuna ju meneng ratu ing negara Banleng kaya biyenne dadi Karajan Jaidrata. sawwise perang Bharata Yudha Ajuna nduweni ganhewa suci sing diarani gandhiwa lan panah sing isine panah sing ora winates. Nakula. Nakula iku putrane Madri lan Panhu. Dheweke iku sedulur kembar sadewa lan dianggep putrane Dewa Aswin. Dewa tabib kembar. Nakula sing bagus banget rupane miturut rupane Nakula minangka bojo sing paling bagus ing donya nanging sipate Nakula sing ana yaiku bangga karo rupane sing bagus babakan menika dipundharaaken dening Yudhistira wonten ing kitab Mahabharatanika kaparwa saliane rupane sing bagus Nakula uga nduweni kabisan khusus kanggo ngopeni jaranan astrologi Sadewa, Sadewa iku sing paling ragil saka para Pandhawa, yaiku jeneng kanggo lima putraane pandu raja ing Hastinapura. Sadewa lan kakang kembare Nakula lair saka guwo garbane putri kerajaan Madra sing jenenge Madri. Dene kang tua telu yaiku Yudhistira, Bimasena, lan Arjuna lair saka guwa garbane Kunti. Sanajan kembar, Sadewa diarani luwih pinter tinimbang kembarane Nakula. sadaewa minangka ahli astrologi srengenge banyu lan strategi perang malah yudhistira nate ngendika menawa sadewa luwih wicaksana tinimbang purhaspati gurune para dewa drupadi drupadi iku putri saka drupada raja ing kerajaan pancala Drupadi sedulure Trisatiumna lan Srikandi. Drupadi lan Trisatiumna diciptake saka geniyatnya sing dicekel dening Drupada. Drupadi ngalami periode pengasingan ing alas suwene rolas tahun karo bojone. Sabise Yudhistira kalah ing judi ing Wirata Parwa Krupadi ngalami masa Panyamaran ing kerajaan Madya suwene setaun karo bojone sadurunge bali menyang Hastinapura Basu Dewa Basudewa minangka bapake Krisna, dewa ing mitologi Hindu, putrane Prabu Sura Sena saka Taleria Dawa, turune satria jenenge Yadwa. Deweke iku Mbak Yune Kunti, ibune para Pandhawa saka Hastinapura. Basudewa nikah karo Dewi Sêpupune kangso saka Matura. Deweke uga duwe garwa nomer loro, yaiku Rohini kang lairake putra pambarepe Baladewa alias Balarama. Deweke duwe anak lanang lan wadon liyane saka hubungane karo bojone loro. Ananging putranipun ingkang pitu dipun pejahi dening kangsa awet saking wangsit bilih kangsa badhe dipun pejahi dening putranipun Basudewa. Raja Angga Karna, Raja Agung Karna putra saking Madhari lan Dewi Kunti, dadi kakang kembar saking Yudhistira, Bima Arjuna. weke dadi panjangkuyung utama pihak Korawa ing perang gedhe nglawan Pandhawa, ing pungkasan perang gedhe Kar diangkat dadi Senopati Korawa lan pungkasane mati ing tangan Arjuna. Dheweke pancen junjung nilai-nilai Keatria. Senajan angkuh dheweke uga dadi Dermawan sing ngeloman utamane kanggo wong miskin lan Brahmana. Dewi Kunti. Dewi Kunti ing Mahabharata iku putri kandung Sura Sena, raja wangsa Yadawa lan diangkat dadi putri dening Kunti bojo. Deweke sedulure Basudewa, bapaké Baladewa, Krishna, lan Subadra. Deweke uga ibu kandung saka Yudhistira, Werkudara utawa Bima, lan Arjuna, lan uga dadi garwane Pandhu sing sah. Kajaba iku Unti uga ibu kandunge Karno sawise Pandu seda, dheweke ngrumat Nakula Sadewa, putraane Pandu Madri. Pernikahan punika kalampahan sasampunipun para Pandhawa sowan Dateng Karajan Pancala saha nderek sayembara kangge ngrebut Dewi Drupadi ingkang dipun adani dening Prabu Drupada. Sadèrèngipun tindak dhateng Pancala, para Pandhawa saha ibunipun Dewi kunti sami palayun saking rencana Patrap Angkara ingkang dipun atur dening suruhanipun para Korawa ing Kitha Waranawata. Wekasanipun para Pandhawa tindak ngumbara kanthi nyamar dados para Brahmana. yang Pandito Soho Rohaniawan Soho Ngupati kesangkanti Kanti Nyuan Sedekah Sayembara Puniko Dipun Rauhi Dening Poro Kesatria Misuwur Saking Sain Denging Negeri Barata Utawa India Kino Kalebet Duryodana Saking Hastinapura parno Saking Angga Soho Saya Saking Madro Poro Pondowo rauh ing papan sayembara sesarengan kalian poro kesatia sanesipun Ananging boten wonten ingkang mengertos pilih poro Brahmana puniko satemahanipun poro Pondowo amargi sami nyamar Wonten ing tengahing arena dipun tapakaken sasaran panah ingkang kedah dipun panah kanthi pas engkang saged tumindak mekanten badai dados garwanipun Dewi Drupadi. Katah pararawohi pun nyobi manah sasaran punika nanging meh sedaya boten saged Kar saged manah kanthi trep. Nanging Dewi Drupadi nampi amargi boten kersa kagungan garwa saking golongan Suto, utawa anak Kusir, amargi Karno punika anak angkatipun Kusir. Seampunipun Karno Arjuna lajeng majulannyobi manah sasaran. Panah dipun dipununcuraken Arjuna saged nepang sasaran kantipas dados Dewi Drupadi dados kagunganipun Arjuna, Miturut syarat sayembara punika. Ananging para Kesatrio Sanes protes, Amargi wonten brahmana ingkang dipun paringi kalenggahan kangge nderek sayembara. Dene para kesatrio kersaaken bilih sayembara punika namung kangge para kesatrio kemawon. Sri Kresna ingkang rawuh ing sayembara punika ngertos sinten satemahi para brahmana ingkang saged ngrebut Dewi Drupadi punika. Panjenenganipun matur dateng para rawwohipun, bilih para Brahmana punika pancen pantes angsal Dewi Drupadi, amargi sampun saged nglampahi tantangan sayembora kanti saye. Para Pandhawa lajeng wangsul dateng padepokanipun ngasta Dewi Drupadi. Sasampunipun wangsul para Pandhawa ngaturaken dhatengng Dewi Kunti. Wandiko pileh sami ngadahi bikso utawa sedekah saking nyun. Dawi Kunti paring dawuh supados bikso menika dipun bagi rata. Nanging panjenenganipun kaget nalika mangertos bilih ingkang dipunwastani bikso punika boten namung sedekah nanging ugi satunggaling estri. Amargi boten kersa ngapusi Dewi rupa di lajung dados garwa sekanipun para Podhawa.